Nadya tumuju wonten sakjroning sanggara pamujan ya. Para bujangga ngatur paguyuban turangga satriya budaya kang sampun lumebet. Yun idi pangestu marang Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kawasa. Samangke tansah mangke. Rahayu, rahayu wilujeng anggenipun para putra putri kang sampun angrajut busana. Lenggi para bujanggane ngatur lumantar saking kukus sing duka kang punglut ingkang angganda warung. Kang sampun angebaki wonten sakjroning alun-alun dalu punika ya kirang. Duh Gusti, duh Gusti. Paringono titah dumateng kawula sak rombongan tansah mangil. Rahayu kalih ing sambi kala pinepinta sakabehing bebendu. Ingkang samangke badhe angganggu gawe wonten sakjroning alun-alun turangga satya budaya Yaman. Bebasa mendung peteng padha meneng, mendung abang padha nyimpang lan uga mendung putih padha nyisih. Dupa kang nganggo arum uga tansah katiyuk dening samirana anyep garana sakjroning padepokan. Ingsun kawulaning Kang Cipta mandheng wonten sak sutuk ing brana. Mogya Gusti Kang Maha Agung tansah maringana sedaya dumateng kawula. Uga samangke nyingkrihake sakabehing kala ingkang samangke badhe kanggo gawe ana sakjroning alun-alun anggen kawula ngaturaken pepuja sugih wonten ngasanipun Gusti kang arupi ilu-ilu banget pati jim setan priprayangan lan uga sakmaneka warna ana singa barong lan uga ana dedemit jim priprayangan samangke kawula karo wonten sakjroning sanggara pamujan. Nadya kang agem busana kang adiluhung lan uga ambeta wujudipun pecut Kiai Samandiman kang upat-upat benang lawi bebasan saben gunung jugruk segara ampir ya Mak. Wah. Panas mangke panas ya. Duh Gusti paringana idi pangestu panjenengan Gusti. Was. Wah. Kasang saya nating baringis iya nangisis apa-apa kang kebak wawa dimulak sang topo teges kerap nahulu kasirat kerap sakara sirna Sadara sirna nger ayo enggal bali lamun sira ora bali ya bakal kena dendane ngalah bendone ngilah nger ayo padha sumingkrih lan uga padha bali lumantar saking kilate guntur pecut ya Samandiman kang kabrane guntur ning angkasa mangke
Sampun sintana sadurunge sanggar pamujang ger weh. Sakabeh ilu-ilu banget pati tetek melek lan uga sak pinunggalane tan weh. Yo yo godlang iblis laknat yo ger. Op. Nangge para bujangane ngatur sampun cekap anggenipun ngaturaken suguh pamuju marang karsanipun Gusti. Lalu dinedya tumuju wonten sajroning panti busana ingkang samangke paring tengara dumateng para winodra. Lalu para winasis ingkang badhe ngaturaken tari jejogetan wonten dalu mriku mangga. Sesarengan durangga satria budaya kita aturaken mars pageban dalu mriku. Kita amiwiti ambabarku paring budaya kabudayan seni jawi asli srana junjung kaliyaning bangsa kita warga satria budaya tansah angeluri Tatyong nambaka asa sakti Le'eng sambikola Nugroho rahayu Perkawiso Kita ambil itu,